Antaséna kang sinedya Basuki ingkang kaesthi marwakane carita Surat Saratri sinartan sesanti luhuring kagunan hangesti kuncaraning bebrayan adiluhunging budaya kinarya hanyembuh drajating bangsa kira teking Duksina wayang Purwa Sembada dadya tuladha hambangun jiwa utama mamardira ing tata krami pramila pantes lamun winastan kagunan suraos tontonan lan tuntunan dongeng kuno ngemus rasa yen linaras saya karaos mulat sari rohang rasa wani proing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jarma milokaca jarweh wis dinakup caing carita ala becik wis gumelaran jroning pakliran yaiku kang sejati namirsani pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra Darumi Kartika pinurba kudrating kang kawasa sari ratirang Ngedribawana para ing tenging Duksina gilir gumanti tanpa kumba teman dadya petangane dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tang artu makarga sinirambu Jawapating Krembyah dadya pepadhanging kutu-kutu alang atoga Brana-nom yang Brantaya dadya bebranaan kang tanpa wicalan jalma manungsa tinitah priya wanita sponra-pon ranut golonganing bangsa dewi-dewi Hanegen pudita ingkang kaeku adi dasa purwa eka marang sawijadi linuwih dasa 10 purwa marang wiwitan senadyan kathah titahing dewa ingkang sinungga ing pratiwi kinasungane ngakasa kinawiting samudra rajak sami anggana raras nanging datan kadya ingkang grupiting dalu sawangke yekti ingkang sinebat gumlaring pretapan Sukalima ya ing Sukapanca winastan Sukalima Kranada ing nguni ana wit suka jejer 5 Apatesna kirarya pambukaning kandha Saratri mangke awit ngupaya negari 100 tanantuk kalih nadyan sewutan jangkep sadosa lah sinten ingkang mangasrama ing mriku yekti ingkang peparab Begawan Durna ya Resi Kumbayana Dupanita ingkang mumpuni saluwiring aguna wasis kita ngesti kesdik paningali buntas kawruhe nujuri sajuga sang tapa nedhangipun lenggah wonten ing pendhapi Sukalima kadhep sowanipun ingkang putra Bambang Satama kedadak nampi rawuhnya pendhita saking pertapan Talkanda nenggih sang Mahatma Resi Warabisma ya sang Dewabrata mila daya-daya den acarani dadi mangkono pangudasmaraning indriya ingkang dereng kababaring lisan
Sritinon ing pasewakan busana maneka warna Sebab puswiteng udyana miang panjerah sarwa ranggeng manik Narawata ana Obro prabanyo kang sumirat kenyaring tejo kaliwaran lerki lat sisiring dadet wimbuh kakondom ingin katiuping samirana mandra saparon mangambar kungas ngebeki madyaning pasewakan tandya Gandong blekuduk manyar-manyar. Anakku nggih rasa tama. Dawuhna marang para cantrik-cantrik saka lima supaya padha sumene. Merga iki pertapan saka lima nampa rawuhe pepundhen pendhita ing Talkanda. Purnawa bakal ngacarani panjenengane ingkang winantu ing pakurmatan ya Sang Adi Penemban Begawan Bisma Satama. Ih, kula nun. Ngestahaken dawuh Kanjeng Rama. Lole. Duh Sang Adi Penemban Talkanda. Jimat pepundhen kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Kanugrahan ingkang tanpa upami dene Paduka Sang Maharesi Mahatmawara Bisma kepareng rawuh wonten ing pertapan Sukalima mriki. Kepareng kula ngaturaken pambagya
ngaturaken pambake panakrami saha ngaturaken sungkem pangabekti penemban. Kung Ilahing astu nama sidam mugi rahayu sagung tumuwuh Resi Durna. Yo antuk pamuji mulan kasembuh payamaning Hyang Agung lulus raharja praptaku ana ing pertapan Sukalima. Mung wae astutiku katur ana ngersamu. Oh inggih. Sangat anggen kula mundi mugi dadosna jimat paripih caya nur cahya tego kayuanan. Lajeng cumadong dawuh wonten wigatos ingkang kados pundi? Dene paduka kepareng rawuh wonten padepokan kula suawi lajeng kula aturi paring dawuh. Kula sampun samapta nilengaken karna manglongaken jangka. Murih terwaca anggen kula nampi sabdanipun Hyang Adi penembaning Talkanda. Andra ingkang puspita rum kasiliring samira nomrek sekar gadung ko ngas kandanyo maweh raras retnaning diya Ilahing astu nama sidam Resi Durna adoh saka Talkanda aku prapta ning pertapan ya ing padepokanmu iki kejaba tuwi kawidadanmu aku mung bakal miterang merga yen tak sawang-sawang putu-putuku pendolan Kurawa sawise wis 3 taun puruhita marang sliramu wis akeh undhak-undhakane racak ya wis padha pinter ulah kridaning adilogo ngembat watang sak dhuwuring turangga pun clanggada tangki sing curiga miyang lumaraping Warastra uga prigel mranata gelar baris tegese pendolan Kurawa kena tak jagake dadi satriya kang perwira lan sentosa Sumbaga Wiratama ingkang ngadeg jejeg ana ing tengahing adil Resi Kumbayana. Penembahan sampun ngantos kladuk anggen paduka ngalembana dhateng kula awit kula ngrumaosi menawi katraju katimbang kalian paduka Sang Wiku kula tasih cingkrang ing pamawas cupeting kawruh. Aja ngono Durna, aku mung pengen ngerti paugeranmu apa lan pewatonmu piye nggonmu mulang siswamu mula babarna kanthi terwaca Durna. Duh Sang Premban paugeran miwah adeg-adeg anggen kula nularaken ngelmi kasektenan kaprawiran dhateng para siswa. Menika sekti wonten 3 tataran. Inggih menika setunggal trampil kridaning ulah perang pupuh. Ingkang angka kalih ngrembakaning nalar tumangkaring pambudi. Lajeng ingkang angka 3 lungiting pangesti. 3 perkara kuwi. Inggih. Babare kepiye? Sepisan trampil ulah gegaman guna kasantikan lan keprajuritan menika pancen dados ancasing gegayuhan nanging sejatosipun
sedaya kawruh kaprawiran kala wau menawi kinarya anggebyur telenging paperangan yektosipun tanpa daya. Menawi mboten kanthi linambaran tumangkaring pikir muluring pambuti senadyan sekti mahambara paribasan otot kawat balung wesi tangih kuwi ngraosaken mengsah menawi mboten linambaran weteng ingkang permati. Mangka sagedipun metang kedah mulur nalaripun lan jembar wawasanipun menika. Banjur siswa gayuh kawruh kok kudu linambaran lungiting pangesti kuwi sing mbok karepke kepiye? Penemban lungiting pangesti menika dados pancatan anggugah dhateng daya luwih ingkang dumunung wontening sarandunging angga jer daya luwih menika ingkang nemtokaken ungguling kaprawiran olah kridaning perang lan guna kasantikan. Tumrap mangkaring nalar daya luwih menika minangka pambuka meninging pamawas pratiti sing tumindak. Dene srananipun gugah daya menika muhung kinantenan tuaja ing panemban, tuaja ing panembah linambaran laku brata anut kabisan lan kadewasanipun piyambak-piyambak. Menawi sampun kuwi anggayuh tataran menika ateges para siswa kula saged njombaken lakuning lahir lan batin ingkang dados tok sumbering aji jaya kawijayan niku bebasan ingkang cinipta dadi sinedya teka. Duh Sang Resi, sasampunipun kula babar cacahan anggen kula mucal dhateng wayah paduka Pandhawa lan Kurawa samangke lajeng kula aturi nintingi menggah leres lan lepatipun. Menawi patrep kula dados guru menika kirang pranani ing penggalih paduka, monggo kula aturi paring pidana dhateng kula Pundurna Penemban. Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngraketa nawang sesangka. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang Katri kumulung mangra empak Katri kumulung mangrempahing wadya kurta kuroreh kakiri-kiri kurta kuroreh kakiri-kiri kumregut pakut mangajab Om ilahing astu nama sidam bejo kemayangan dini putu-putuku pendolan Kurawa winengku dening Dwija ingkang lebda ing reh agalan alus Resi Durna suka bombonge atiku bebasan kajugrukan wukir sari kalepan samudra madu persasat kaya wis ngincipi mulyaning kasuwargan putuku pendolan Kurawa menawa wis tuntas gone gayuh kawruh yakti bakal dadi satriya pepunjuling jagat pepedhinganing janma unusaning titah mula banget ing panarimaku ya Durna malah yen tak wawas sira bisa njunjung kaluhurane trah saptarga lan kawibawane negara Kastina ya nganti kaya ngono nggonmu nglawentah marang putuku pendolan Kurawa banjur saka gedene lelabuhanmu saka kebecikanmu sing kaya ngono kuwi mau nggonmu dadi guru mbok rewangi meres kringet banting raga ngasah marang lanti ping pikir kaya ngono kuwi pancen gawean sing ora enteng Durna banjur pinangka tandha piwalesku marang Durna aku kudu kepiye sira bakal nyuwun bebungah apa Resi Kumbayana Nyuwun sewu Penemban nyuwun sewu babar pisan kula mboten badhe angan-wantu kekucah utawi bebana menapa kemawon babar pisan mboten jar menika inggih sampun dados kewajiban kula ingkang pinangka dados guru. Nanging kula namung gadah panyuwunan. Kula namung gadah panyuwun. Sliramu darpe penjaluk apa? Nuwun sewu, nuwun sewu. Kula namung nyuwun kawigatosan saking para pangarsane praja pejabating negari
Gandeng kula sampun pucal dhateng putra-putra Ngastina kanthi saestu nuwun sewu. Kula suwun migatosaken dhateng sekolahan kula menika sepisan. Yang kaping kalih saben-saben sekolahan menika nampi siswa-siswa enggal. Lan saben ambal warsa kula suwun dipun gelaraken kabudayan wujudipun ringgit purwa kados kalenggan dalu menika. Niku kedah niku. Namung menika panyuwun kula, namung menika panyuwun kula. Jar menika nggih kangge dandani budi pekerti jati dirining bangsa. Oh, Durna. Ilahing asnu nama sidap Durna ing kene iku dadi guru sing kewajibane mulang babagan kasektenan kadigdayan. Parandene kowe isih kober mikir marang endahing budaya sing pancen dadi jati dirine para bangsa. Yo, bab iku samangka bakal tak aturke ana ngersane sing kawokan. Durna lan gandeng kalenggan iki wis cetha lan wis gamblang. Paugeran sarta dasarmu nggonmu mulang marang murid-muridmu. Bisma wis ora bakal tida-tida maneh. Mula yen nganti aku mung kesuwen mapan ana kene, mengko mundhak malah mung ngrusui utawa ngregon-ngregoni. Kamangkono aku pamit kundur ing Talkanda. Aku wis lega. Tutukna nggonmu mulang tindakna kautaman sebarna ngelmu ingkang piguna ya Durna. Nggih saged dawuh. Senongwati jagat kinari amo mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambek ganggeng
awita dedenceng-dencengan oh loleh Adi Arasa kuning kang rawuh sami manggih Karaharjata Dipate inggih pangestunipun Kakang Penemban wilujeng suwan kula ing pertapan Sukalima pawan rawuh paduka ingkang putrapun Swatama ngaturaken sumangkeming pangabekti iya Gersatama tak tampa ndadekke bombong rasaku pangestuku wae tampanana ya Gersatama nggih sanget anggen kula mundi Dipate semengko pengawak Bajra lajeng wonten wigatos menapa niki Dipate rawuh wonten ing pertapan Sukalima inggih Kakang inggih nyuwun pangapunten yen ganggu kamardikaning Kakang Penemban nggih mboten dados menapa kula menika pun kulina dirusui kok Dipate pun mboten napa-napa wonten napa Dipate wonten napa Kakang Durna kula namung ajeng nanjeaken yen Kakang Penemban menapa siyos anggenipun badhe ndandani ngadani pendadaran ing Sukalima nggih siyos Dipate siyos pripun to pripun niku pun jelas siyos poster sampun tertempel di mana-mana niku pun jelas siyos Dipate siyos merga niki pun dadi padatanan pernatan paguron Sukalima yen pamulangan niku pun ngancik akhir tahun ngoten niki kudu diadani pendadaran utawi ujian lah pripun kersane adik Patih Haryasangku niki pripun kersane nggih lah yen siyos kula mung ajeng nyuwun keterangan rening cethane Kakang Durna niku urip mulya mubra-mubru makmur mapan ana negara Ngastina nadyan kados pundi sampun sami nekseni yen to Kakang Durna niku wonge Kurawa mula tak suwun mulunging penggalihe Kakang Penemban lan kawicaksanane Kakang Durna pripun carane supados anak-anak kula sata Kurawa ing mangke saged unggul juritipun Kakang mboten sah dadak wang-wang mangu-mangu yen to Kurawa niku panjenengan damel unggul tinimbang Pandhawa ya unggul jurite ya unggul bijine cethane bakal saya pinardawa kamulyanipun Kakang Durna wonten negari Ngastina menika pun niku mang penggalih lan niki pun kula betake karemenan sampeyan niki wonten werni-werni niki enten gula teh lajeng niki enten rokok nggih enten niki mbaku nggih enten amplope ya kandel tur niki nggih amplop awan bengi niki pripun Kakang Durna pripun mambeksan para marta tu pandhita kang wus limpat parama widyang sanyata lole Dipate njur kula niki manganggep guru sing pripun Harom ayo saniki oleh-olehe kabeh digawa mulih niku mang gawa mulih rumangsa sampean apa dadak gawa oleh-oleh bareng apa-apa terus digawa rene ayo gawa balik kabeh lho niki niku ki minangka wujud katresnan lan setya bektine Kurawa dhateng Kakang Durna pinangka dadi guru ora kena biyen jaman aku kaliren wis do meneng wae jaman aku ra duwe duit wis do meneng wae aku jaman ora duwe duit malah tetep disilih duit diutangi bareng saiki aku dadi guru mangsane arep pendadaran kok terus dong gawa gula teh yen ngaten malah dadi cetha nek sampeyan niku ajeng nyogok kula ta
Sampeyan ajeng nyogok kula. Ajeng nyogok to kula niku tukang nyogok Dik Patih. Kula niku tukang nyogok kok ajeng disogok nggih mboten saged. Mboten saged. Tur malih ngaten nggih Dik Haryo. Pendadaran putra paguron Sukalima niki sejatine mung kanggo ngukur sepira ta bobot njaba jerone si murid ngone padha ngudi kaprawiran marang aku. Dadi Pendhita Durna kudu nindakake adeking guru sejati. Kudu tumindak sing samestine. Yen iya ya ya, yen ora ya ora. Nek pancen pinter lan becik ya tak luluske, tak luluske. Nek elek tenan ya kudu ditandani kabeh. Ben supaya do mugen lan tabeni nggone sinau. Nggih, nggih. Nanging Kakang Durna kudu eling. Yen Kakang Durna niku saben sasi diblanja. Gesange Kakang Durna niku wonten sangandhap genderane negari Ngastina. Kula aturi eling lho Kakang, kula aturi eling. Eling, eling. Jaman sakniki niku golek gawean niku angel, angel sakniki. Nek nganti dilereni nggone dadi guru. Nuwun sewu njur Kakang Durna arep dhahar napa? Pun niku mang penggalih niku. Lole nuwun sewu Dik Patih nuwun sewu. Jane kula niku nek yen mireng rembug sampean mung mesem, mung tak enjepi kok. Mula yen mboten ngerti niku mang takon. Dik, kula niku wonten Sukalima niku jajaring guru. Sampean prisa mboten? Guru niku napa? Ha, guru niku genah wong tukang mulang to. Ha nggih, bener tukang mulang. Nanging guru iku anggone mulang kudu awewaton bener adhedhasar adil. Kudu tresna marang murite ya sing derajat apa wae. Mbuh murid mau jajaring Nalendra apa satriya. Lan senajan wong sudra sempali, loro saudon telu saurupan. Katresnane sang guru kudu padha, kudu padha. Dados kaya kula dadi guru ya ora kena mban cindhe mban siladan. Ora kena pilih kasih kabeh kudu tak padha. Kose. Kok sampean beda karo sing wis-wis to? Monggo Pendhita Durna niku nek ten pundi-pundi pun kondang eleke lho. Kok dengaren sakniki dadi apian kaya mangkono kuwi. Kok dadi kaya mangkene iki to, Kang? Loh, apik karo elek niku lak ya gumantung lakone. Apik karo elek niku gumantung danane. Anggere ora dine dana ora muni. Anggere ora dine dana ora didolopi. Napa malih? Kula wonten mriki niku kudu nglenggahe pinangka jajaring guru. Dadi aku kudu apik tenan. Pun sampeyan ampun gawe pengaruh ala ten kula. Mang bali, mang bali. Oh ya. Sajake Kakang Durna wis ora iso dijak apik. Ya, titenono wae Kang. Anane pendadaran mengko nek nganti Kurawa kalah karo Pandhawa, Sengguni tetep arep gawe karti sampe kok gawe elek jenenge Durna.
aku. Puntasena Permadi kembar. Anak Mas Kurupati karo Dursasana kabeh wae. Ora tak bedak-bedake kula lan Pandhawa. Pancen sira kabeh tak timbali supaya swan ana ngersanipun bapa. Mapane iki pancen ana rembug wigati ingkang kudu tak andharake marang jeneng sira kabeh. Inggih. Lajeng cumadung dawuh Rama Penemban nggih. Kados pundi Bapa Penemban? Ngene ya, Nger. Lan kabeh wae iki pendhataran Sivasaka 5 wis tumapak wancine. Sedhela meneh bakal tak ayati mula kabeh wae supaya padha samapta sawega lair lan batinmu nang tetandingan iki mengko ana pernatane. Ya iku siji. Pendhataran iki kudu dudu papan memungsuhan sejati nanging iki mung mligi kanggo dadar sepira undu-unduane nggone padha mbeguru. Loro. Sing melu iki ya mung siswa-siswa paguron saka 5. Liyane murid saka 5 ora kena melu. 3 diwenangake padha pamer keprigelan, kepinteran, kadigdayan lan ulah gegaman. 4 kena gawe lara nanging ora kena gawe pati. 5 adu karosan kudu ijen padha ijen ora kena keroyokan. 6 kabeh kudu jujur, ora kena goroh ing bab cacakan apa wae. 7 nggone tetandingan yen sing siji wis rumangsa kalah ora kena diteter. 8 gaman sing digunakake ora kena dicampuri wisa. 9 sadurunge padha tanding iki mengko ora kena mendem. Ora kena mendem. Kae mburi dhewe kae. Dursasana ki biasane wis nyepake. Waduh, konangan tuwas tak campuri bensin. Tak campuri pertamak terus mulek-mulek. Bul ra oleh wah pahit. Ora kena Dursasana ora kena. Nger, yen sekirane padha cetha, nggone padha nampa dawuhku. Iki mengko tumule enggal padha tindakno manjenge glangkang payudan. Durnaina panalinganira lumacaring ratri dinenggak cangganira dening Sang Tresna Jumena. Oh inggih kados sampun terwaca dawuhipun Bapa Guru. Wahya ngestake dawuh Durna bapakku, Durna guruku. Mbok pilih tasih wonten dawuh malih Bapa Penemban. Pendhataran iki kawitan sekolah panah utawa panahan. Kae ana wetan manuk emprit sing wis tak tangsangke ana ing wit kendayaan kae nuli panahan. Mbuh Pandhawa mbuh Kurawa sapa wae sing bisa manah manuk emprit kae nganti bisa natas mripate manuk nganti bisa bolong mlompong. Oh ayo kuwi siswa sing tak anggap lulus. Inggih Bapa. Yen mekaten nyuwun pamit Penemban. Lho inggih nyuwun pamit Bapa. Nadyan Purma Permadi ugi nyuwun pangestu Bapa, nyuwun pamit. Wah, aku njaluk pamit. Durna bapakku. Aku njaluk pamit pangestune Durna bapakku sing tak suwun. Anak-anakku Nger, kabeh wae ingkang padha surtiti ngati-ati lan aja padha lali marang kabeh dawuhku ya Nger. Anak-anakku Kurawa lan Pandhawa.
Satama. Kowe aja meri aja sumelang. Mergo kowe iki isih bocah. Sesuk mangsane ana wektu wirunggan, kowe tau ulang dhewe ya ngger Satama. Inggih, inggih. Saestu nggih Rama. Jalaran kula inggih kepengin dados tiyang ingkang sekti kados para satriya menika. Ya, aja sumelang, aja sumelang. Neng sesuk teku mulang kowe. Sesuk neng olehku mulang kowe, ya. Inggih, inggih. Wis, saiki cara ratu mono aku arep kondur kedaton. Ning kuwi cara ratu. Pun Bapak bakal munggah ana sanggar pamujan. Mula dawuh para cantrik saka 5 supaya padha muni gendheng utawa ladrang Santi Mulya. Kanggo ngiringi utawa ngurmati pun Bapak. Ya, Resi Durna. Inggih, ngestokaken dawuh Kanjeng Rama. Cantrik saka 5. Supaya padha mungel ladrang Santi Mulya.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.